Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang rencang-rencang. Kula Ayu Nawardeni, kelas rolas MIPA loro, nawar absen 9. Badhe mempresentasiaken bab 7 wulangan wewaler. Isine wulangan bab 7 iki yaiku ana eksposisi, wewaler, lan jenise tembung. Rencang-rencang saged nyimak PowerPoint menika ingkang kula tampilke niki lan saged buka buku modulipun Cakra 88. Langsung mawon wacan eksposisi. Wacan eksposisi yaiku salah sawijining wacan sing bisa budidaya ngandharake pokok pikiran sing tujuane jembarake wawasan utawa pengertian sing maca. Teks eksposisi iku jenise pangrembakan pangarep ing sajroning wacan kang duweni ancas ngandharake, njlentrehake, menehi pengerten lan menehi kawruh babagan salah sawijining bab kanthi basa kang gampang, genah, cekak, lan gamblang. Dadi, wacan eksposisi wacan kang njlentrehake bab supaya pewaca isa mangerteni apa isi wacan kasebut. Wacan eksposisi duweni ciri-ciri, yaiku ciri-cirine arupa wacan informasi, ana gambar, grafik, karo tabel sing magepokaken karo isi wacan. Wasananing wacan ana penjelasan. Kagunaan wacan eksposisi yaiku digunakake kanggo mbabar kawruh utawa ilmu, definisi, pangerten, cak-cakan sawijining kegiatan, metode, cara, lan proses dumadi sawijining kadadian utawa bab. Jenise wacan eksposisi wacan sing nuduhake proses, nuduhake tuladha, lan nuduhake sebab akibat. Contohe wacan eksposisi yaiku cara nggawe bakmi Jawa. Nah, menika kan wonten urut-urutanipun carane ndamel bakmi Jawa niku. Nah, niku saged kasebut wacan eksposisi. Lanjut, carane nulis wacan eksposisi. Pisan, nentokake tema utawa underane. Terus nentokake tujuan. Ngumpulke data saka maneka sumber. Terus nyusun cengkorongan sing cocok karo underan sing dipilih. Lan terakhir, ngembangake cengkorongan dadi paragraf eksposisi. Jadi awale kita nentokake tema, terus nentokake tujuan, ngumpulaken data, lan nyusun kerangka nembe nulis teks eksposisi menika. Jenising paragraf eksposisi ana 5. Definisi, klasifikasi, ilustrasi, perbandingan, lan laporan. Sing disebut definisi iki eksposisi definisi menika eksposisi ingkang jelasake pengertian suatu bab. Terus eksposisi klasifikasi, eksposisi kang pengelompokan. Tuladhanipun kalimat niki. Sampah dikelompokaken dadi loro, yaiku sampah organik lan sampah anorganik. Ketiga, eksposisi ilustrasi yaiku eksposisi kang nggambaraken.
Terus eksposisi perbandingan, eksposisi kang jelaske. Terakhir eksposisi laporan. Contoh eksposisi laporan iku menika laporan praktikum, laporan percobaan, makalah-makalah, lan sapanunggalane. Nah, wewaler. Wewaler menika salah satunggang ngaling kabudayaan Jawi ingkang awujud pitutur luhur. Saged rencang-rencang simak PPT-nipun. Wewaler yen ning basa Indonesia disebut nasihat. Tumrape wong Jawa kang percaya utawa ngandel tansah duwe rasa was sumelang menawa ora bisa ngrayani utawa nyebadani prakara kang dianggep mbebayani iku. Tuladanipun wewaler yaiku golek bondo iku sakmadyane baik, udinin katentreman jaba njero. Artine mencari harta itu yang sedang-sedang saja. Yang diperlukan adalah kebahagiaan. Harta banyak disertai nafsu malah kadang tidak membahagiakan. Artine wewaler niku harta niku mboten jaminan kagem bahagia. Enten wong sugih berkecukupan, hartanipun melimpah, deknen boten bahagia. Lan enten wong cilik sing uripe serba kekurangan ananging deknen bahagia. Jadi harta niku boten tolak ukur kagem bahagia. Lanjut jenising tembung. Jenising tembung kabagi ana 10. Kapisan tembung aran utawa ing basa Indonesia disebut kata benda, yaiku sakabehing apa bae kang dianggep barang. Contone buku, pensil, patelot, motor, pari, sapi, lan sapanunggalane. Keloro tembung kriya utawa kata kerja. Sakabehaning tembung sing mretelake solah bawah utawa tandang gawe. Tuladani nangis, mlaku, turu, guyu, nulis, mulih, lan sapanunggalane. Tembung kaanan yaiku sakabeh tembung kan mretelake kaanane utawa watake sifat. Contoh abang, cilik, kuru, gede, dhuwur, sesak, reget, resik, lan sapatunggalane. Sekawan tembung katerangan yaiku sakabeh tembung kang mretelake katerangan marang tembung kriya utawa tembung sakliyane. Tuladhanipun mangane alon-alon, motore mlayu banter. Lanjut tembung sesulih utawa tembung ganti, yaiku tembung sesulih dibagi dari telu. Tembung sesulih wong kapisan, wong kapindho, lan wong katelu. Yen ing basa Indonesia disebut kata ganti orang. Padha ya dadi telu, kata ganti orang pertama, kata ganti orang kedua, lan kata ganti orang ketiga. 6. Tembung wilangan. Contohe siji, loro, seprapat, kapisan, kapindho, sepira, lan sapanunggalane. 7. Tembung ancer-ancer yaiku sakabehing tembung kang dienggo ngadeg tembung lan tembang ing sajroning ukara. Tuladhane Bapak tindak menyang Semarang. Si Jati saiki manggon ing Ngadirejo. Tembung ancer-ancer kuwi kaya tembung sambung ing basa Indonesia kaya kata sambung. Saka, ing, karo, tumrap, marang, lan sapanunggalane. 8. Tembung papagandeng kang nyambung ukara siji lan sijine, ukara rangkep utawa ukara majemuk.
Tulodo, bapak lagi maos koran, dene ibu ndonomi klambi. Iki yen ing basa Indonesia disebut kalimat majemuk. Songo, tembung panyeru, yaiku tembung kang nggambarake wedharing rasa seneng, rasa kaget, rasa kuciwa, rasa gumun, lan sapatunggalane. Tuladhanipun aduh, ah, loh, wah, lah, kok, hus, lan sapatunggalane. 10. Tembung panyilah, dienggo nyilahake patrap barang, bab utawa liyane. Tulodo, para tamu katuran jumeneng sawetawis. Sang Prabu nembe semedi. Mekaten presentasi ingkang saged kula aturaken. Minangka wonten kesalahan, salah kata utawa babakan ingkang dereng pas, kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.